Suci, aku njaluk warasno loroku pinggang iki kang pada Gusti Agung Suci. Praktek aja, fokus saja. Tulis sakit pinggang. Awalnya tugasnya mau nulis tok, Mas. Nyastro tok. Nah, sakit pinggang. Iki mono dadi siji di bakal waras, di bakal waras. Nah, itu tugas itu tidak putus, Pak, di dunia ini. Asalkan kita tahu caranya, kenal. Ya. Jadi yang di sini tempatnya Kakang Kawah. Ini Adi Ari-Ari. Ya fokuskan di sini, minta oh. Minta, minta, minta. Ya. Itu Gitu. pesugihannya. Pesugihannya. Ya. Gitu. Nah, kemudian tugasnya lagi penglarisan, pengasihan. Ya ini semua bagian dari tambahan rezeki tadi, fungsi daripada ari-ari. Karena di situ ada welas asih sing kayak itu pangan mau kan ya welas asih, macam-macam itu. Itu di ari-ari. Ngoten. Ini kalau apa? Misalkan durung di bojo. Nah, Nah, mboten. Mboten pengen nggih. Nah, misalkan ini Mbak Eni nggih. Nah, ini nanti belum punya suami kan. Itu fokuskan terus, pokoknya saya minta suami yang baik, suami itu terus suami yang baik, suami yang baik. Oh, Nanti belum punya anak misalkan, sambungkan dengan hari-hari itu. Kula cekap tenang, Nggih. Anak sukses. Amin, nggih, nggih. Nggih, Bu. Nggih. Tolong repoti, Bu. Jadi kalau misalnya untuk penglarisan punya usaha, Mas ya. Nggih. Itu Terus buka Oh, usaha langsung sapu jagat tambah rezeki atau yang lainnya, fokus sini terus. Ya, fokus sini terus. Gitu. Gitu. Berarti itu pesugihannya no tumbal-tumbal. No tumbal. Ya, no tumbal. Jalankan selama, kalau saya ini waktunya sekitar setahun baru bukti saya. Jadi vibrasi saya ke alam ini baru datang, saya baru sambung 2 tahun. Gitu. Jadi jebole alam. Malam, Dan oh, terserah sewaktu-waktu. Kalau ini udah jebol nanti rezeki datang terus tanpa diduga terus. Ya. Cara jebol ya itu. Ini dengan ini blong tadi. Ini dengan blongnya ini. Jadi blongnya ini. Untuk membangun mindset kita Pak, atau kaya. Contoh. Contohnya, aku ki karyawan gajiku mung 3 juta. Nggih. Tahun ngarep pengen tuku mobil. Nggih. Mboten napa-napa Iki di piye untuk merubah mindset itu tadi? Lah ya kan di sini di pengen beli mobil, pengen beli mobil. Nah, tetep teng mriki ta nggih. Nah, pokoknya nggih fokus terus teng mriki terus. Oh gitu. Nggih. Mengke lah nggih duka Dalane, carane ya. Nanti kan ya. Tapi nek kula ngoten niku mboten niku, mboten damel ngoten lho. Oh, Sesuai nggih. dengan apa yang saya alami ini kula. Misalkan saya begini ya, saya begini kepengin sepeda motor, anakku kuliah, kepengin sepeda motor ya. Ya kebetulan sepeda motor tapi ya naik. Yang penting ada gitu loh. Jadi nggak apa ya sini iki butuhe apa gitu, bukan keinginan ya. Butuhe apa? Sesuai Iya, butuhannya apa? Iya. Butuh. Iya, nek kula ngoten. Nggih. Lalu ngene iki aku butuh mobil lah sakane kon ndi piye ya kabutan jalurane ora sastra jenderal lah Pak ya. Kan gitu. Ya sudah saya nikmati sepeda motor ya saya nikmati. Yang penting bahagianya itu loh. Ngoten. Nggih. Nggih, ora kok wis Bisa ngukur ya, ngukur itunya. Iya. Iya. Iki mbok wirane kok takon tuku mobil iki mbok piye? Mbok menawa iki. Doaku dalam hati cuma minta diampuni, Oh gitu ya. keselamatan, kesehatan, Iya. sampai tambahin. Kita besok duwe mobil kita ini. Amin. Iya. Amin. Amin. Kabel. Kerja ta Mas? Amin. Nah, ini kerja. Anak gue Pak Dari. Kasir lah ya. Nggih. Lah, enten napa kan kagem kula? Nah, nggih. Ayo, Nggih. ujung-ujungnya nanti itu kan kebahagiaan. Bagian. Permintaan yang satu yang mewakili semuanya itu mungkin bisa dikasih bocoran sekali. Tambahan rezeki Tambahan rezeki. sesuai dengan satu jagat awal. Ya, karena tambahan rezeki itu mencakup semuanya, kesehatan, kebahagiaan, semuanya tambahan rezeki. Terima kasih. Iya. Cuma kan kita kasuistik juga, Pak. Iya. Kita kan kadang gini, Pak. Istilahnya ya, dapat ya, masa aku mlaku terus ya, mlaku 2 kilo ya. Mulai bengi-bengi ya, butuh sepeda motor ya, kan gitu ya. Nah, piye kan gitu ya. Nah, itu baru kita minta. Ya wis, penting jadi sepeda motor ya sudah gitu, Pak. Jadi kasuistik. Jadi permintaan itu kalau saya sendiri secara pribadi boleh, tapi hal yang ada penyelesaiannya bagaimana gitu loh. Bukan kok meminta yang mengada-ada. Ngoten gini, kula ngoten. Harus ada kasus. Ya, kasuistis lah. Ada hal yang ada gitu loh. Iya. Hal yang ada. Mas, tadi tanggap. Nggih. Misalkan kita dalam suatu pertemuan ya, entah di kampung atau di pekerjaan, dan itu Oh, iki di syuting ya? Aku kok izin ya. Iya, enggak apa-apa. Iya. Misalkan kita ingin memecahkan suatu permasalahan bersama. Nah, kita kan ingin memberikan pendapat yang semoga pendapat itu bisa mensolusikan. Nah, itu ngagem kunci sing pundi? Ah, Ya, tenang. Pertama kan tenangkan dulu. Ya, tenangkan dulu. Dalam permasalahan ini kan ya, di forum kan. Ya sudah, fokuskan sini terus. Ya. Yang penting utamanya tenangkan dulu ya. Ya. Nah, terus fokuskan sini, naikkan ke sini. Iya. Ini hidung ini sama-sama ujung. Ini juga ujung hidung, yang sini juga ujung hidung sama. Ini. Ya, boleh. Jadi sini sama sini terus. Ini. Ya. Intinya Ini sementara ya, Nggih. sementara gitu. Dereng Intinya niku tiga nggih. Niki kanggo keperluan hidup, Hidup. Niki kanggo merenung, ketenangan, Nyuwiji. nggih. Niki kangge hubungan kalih Gusti. Ya. Urip saja mati. Nggih, niku leres, leres, Mas. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nah, ini untuk ketenangan ya. Ini untuk mencipta, ini untuk nyuwiji marang Gusti. Ya. Alam besar. Ya. Tuh. Jadi ada fungsinya masing-masing. Nah, monggo. Ayo, Iya. Pak Lendras, nggak ada pertanyaan. Monggo. Jadi ana nggone dhewe-dhewe. Ini saudara kita ya, kenapa kok berfungsi gitu? Ini saudara kita getih. Sedulur papat ana papat. Kang Kawah dari getih pusar. Nih. Ini saudara kita yang getih. Getih ini bukan mematikan saja, tapi menghidupkan peredaran darah. Ya. Sehingga ini dikatakan urip sakjroning pati karena selama ini sudah include menghidupkan darah ini loh. Ya. Menghidupkan darah beredar ya, dengan sirkulasi darah kan kita hidup. Maka kita tingkatkan lagi ke hidup yang besar. Gitu. Maka dengan saudara getih. Kemudian puser, nah ini puser ya, pusat ini. Pusat ini menjadi pusat ini. Pusat ini kita kalau pusat di sini nanti akan kosong, ya, akan mengkosongkan diri. Pusat. Kalau kawah ini untuk daya. Sebagai kepala nih sedulur papat, kawah ini berfungsi untuk mengatur perjalanan ini. Makanya setiap kesini kan saya ngomong dengan mijil dulu. Aku, kowe, kowe, aku. Nah, kalau di sini nanti bisa sukma mulia sejati, ngomong dulu, ngomong dulu. Ini yang akan membawa kita, yang akan membawa kita ke sedulur yang lainnya itu kawah ini. Maka hubungi kawah dulu, hidupkan dulu kawahnya. Hidupkan kawahnya, maka kawah yang akan membawa diri kita. Sing iso hubungan kuwi sing sak unsur, bukan kita tok, sing sak unsur. Live tadi. Rokok ini. Kalau untuk pengobatan Mas Cahyo, kita kan ada keluarga, ada lingkungan, kadang kan ada yang minta bantuan. Nah, kita kan ada sedulur sejati. Bagaimana cara praktek atau pelaksanaan dari kita untuk menyembuhkan yang bukan keluarga atau belum warga SS? Kalau untuk selain warga SS itu dengan perantara, Pak. Ya, perantara niku nek ngusir barang-barang sing gak beres niku uyah grosok, Pak. Nek untuk mengembangkan itu air kembang, kembang sama kacang hijau sehingga timbul timbul tukul kehidupan yang baru, nah, itu kan akan caranya mendung, energi positif kehidupan baru loh. Nah, itu dengan kacang hijau. Cara pelarisan, cara apa, lah ngoten niku nggih. Ngoten, Pak. Ngangge srana, Pak. Nggih, Jati. Itu kalau di luar warga SS. Di luar warga SS. Ya. Kalau warga SS langsung misalnya saya Warga SS bisa Bu Uli sendiri atau minta bantuan dulur-dulur. Ayo rek, iki aku usaha. Ayo iki aku nggo kacang hijau, ayo dadi sapu jagati kabeh mubeng nang omahku saged. Nah, kalau untuk diri sendiri misalkan ada kasus yang simpel lah. Oh, keslio, kecetit umpamanya. Nah, tadi kan seperti sudah apa? ada kunci yang ketiga tadi. Iya. Ya. Nah, itu dipakai. Ya, dipakai itu. Fokuskan yang sakit ya. Utawa tetap dia ke sini. Tetap ke sini kalau sapu jagat. Nanti akan mijil dia. Mijil kan dia kan gak ngerti, Mas. Mbah tambahane piye? Fokus nang kene. Misalkan sakit, nah ditulis sakit lutut. Nah, di sini ada kan? Dah, ini. Nah, Pak. Si aku loro apa ya? Nah, saya sakit pinggang. Nah, ditulis. Nah, sedulurku sejati, Kakang Kawadi Adali, aku njaluk dari pengawasan Gusti Zat Kang Maha Suci, aku njaluk waraso loroku pinggang iki kang pada Gusti Kang Maha Suci. Praktek aja, fokus saja. Tulis sakit pinggang. Awalnya tugasnya mau nulis tok, Mas. Nyastro tok. Nah, sakit pinggang. Iki mono dadi siji di bakal waras loh. Nah, ya kan? Loh, dia ke sini, ya kan? Kita mau nulis sakit pinggang, sakit pinggang. Nah, itu kalau ada hal. Nah, ya kan? Akhirnya dia kan ke sini loh. Gini deh. Isi-isi gini. Nah, ya kan? Jelas ya? Gitu. Ojo kok ngene, ojo kok gak fokus loh ya. Fokus mencipta hal lagi. Sakit pinggang, sakit pinggang, sakit pinggang. Kalau untuk orang lain nggak bisa, nggak bisa. Tetap pakai serana. Iya, iya. Kalau orang lain. Berarti. Mulane kula kan nggih nerapi, tapi kan ndamel sedulur sejati, Pak. Ini mboten ndamel sejati nggih mboten sakit wong kula mboten gadah pengalaman napa-napa, Pak. Nggih. Ngoten. Apakah itu seperti yang lalu ini barusan tadi ya di lapangan? Iya. Kan secara refleks setelah tersentuh kan kayak kejegal. Nah. Jejegal terus megang ini terus, ngomong apa tadi ya? Ya sudah nggak usah. Ya, ngomong kan apa saya tadi pokoknya? kan hanya itu saja kan. Nah, itu makanya sama kan langsung selesai kan. Iya. Karena sama langsung nyambung kan gitu ya. Nah, yang Pak Satrio kan lama. Sing Pak iki kan ulangi bolak-balik sing Pak Oni. Sama kan langsung gitu. Oh iya. Kasusnya kados ini kula muter-muter. Nggih. Geblak. Lah nggih. Nggih, nggih. Tangane refleks ngeten. Iya. Mah meneng sedelok. Iya. Obah meleh pun hilang lorone. Iya, iya. Iya gitu itu solusinya. Jadi kan kita nggak bisa mikir tak apa loh ya, kan nggak iso. Kita hanya fokus saja sakit pinggang, sakit pinggang, sakit pinggang. Waras, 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 waras. Sebut dadi ini ada air putih ya dalam satu botol. Wonten tiyang teko. Kan mene bojoku lara wetenge kan hamil muda ya. Njaluk iku, njaluk tombo. Ya wis tukokno banyu 3 botol. Nah, apa yang salah kan ya? Jenenge iki waras. Tak tulis nang kene, ya wis ngene waras, waras, waras. Dadi sing kene gerakane ngene. Wuh, ya tak jalankan. Kan ini dibuka botolnya. Utawa dadakan ngiler ya gak apa-apa, wong piye meneh wong kuwi obatnya sudah dari sana. Gitu, Mas Rudi, ya. Nonton. Ya situ. Yang penting saya tulis di sini. Saya mencipta. Nah, ini doyo ini yang gerak. Nah, gini, masalah hasil ya sembuh. Wah, dia gak apa-apa ya, tapi piye, teori juga duwe, teknik juga duwe. Itu aja. Nah, terus iki nah ombekno sampai santeke ya. Ya ngono ya ana sing waras, ana sing gak, jeneng wong kan ngoten, ana sing jodoh, ana sing ora. Ya bebas-bebas saja saya. Mau saya nggak punya ilmu apa-apa, gitu aja. Ngoten, Mas Rudi. Jadi ya tak lepaskan, saya nggak itu, saya sudah mengandalkan daya, gitu. Daya harus tak polo kabeh, cuma tak garap, gitu. Nah, kalau yang ini kan khusus untuk yang kesurupan ini. Pangandikan ini. Yang ngusir sing ini. Nah, kan, ini kesurupan. Nah, mijil. Ya, kesurupan ya langsung mijil, arahkan ke telinganya. Kanan kiri bebas. Bebas. Oh, mijil lo, mau demite lah, amblas kabeh. Kalau umpama ada teman yang kesurupan, Nggak bisa. Eh, bisa. Ya itu tadi dengan cara dibengoki tadi. Iya. Oh, iya. Dengan cara fokus ke sini, ah, ke telinga sini. Mijil, bukan bengok pikir. Ah, bengok mijil. Ya. Nah, iki ini kan dia tak jai. Tadinya dia takut. Ya, ini tak jai. Kan saya disuruh ada orang kesurupan kan. Nah, kalau kesurupan kan heboh orangnya di kampung ya, heboh. Tak jak dia ini. Nah, ini kan nang mburiku. Bareng aku teko karepe omah sing wong akeh tak tuleh. Lah nondi wong iki aku ngilang yo. Ah, gak. Lah sing wong siki ora percaya karo aku kan ngono. Ora percaya karo aku. Akhirnya saya masuk ya. Saya masuk, yang kesurupan itu nyerang, "Jancuk kowe, kowe opo kowe?" Gimana ya? Ya udah tak rangkul gini. Ah, ini udah melebar demite. Gitu. Kena daya. Nggak daya itu. Gitu. Terus aku tak tanya, "Aku nanti?" Nah, aku ora tau ora sama nambani aja. Aku udah ra iso jare, nek isin, melok isin jare ra iso. Wong pira? Wong lima ya kayak. Wong lima tadi kita tahu ya. Salah satunya ini. Kuatir saya nggak bisa nambani, nggak melok isin jare. Ora. Eh, iya. Dua kan bedil ya, bedil loro ya. Gak kena. Mau diwaca Yasin ping 3 toh, tambah Demite melok maca. Iya. Terus Mbah Mizan ya kayak sing ya ini sing dukune kayak dijanji jam 4 esuk metune kan ngono. Nah, krungu ngono sing kono wis ngedap. Mas ayo iso ta ora kali ngono. Wis kepet ya ora wani mlebu Pak Winanto gitu ke lokasi niku. Begitu yang kuatah lho. Eh, wong kira percaya aku jadi. Iya, Mas, gak percaya, Mas. Ini, Mas. Ada kula kan selengean tuh piye kan kulo. Memang enggak jarang kan yang tahu, enggak ada kasus. Nah, saya itu bengok ini melebat, Mbak, duitnya, Mbak. "Mas, aja muni dhisik, Mas, ngene iki kok ndak mlebu meneh, Mas." "Ya wis, tak enteni sak jam ya. Nek sak jam gak balik berarti wis lho ya," ngono. "Iya, Mas, tak gawe kopi, tak tukono rokok, Mas." Ngopi teng mriku kan ngoten. Akhirnya waras.